Ghazali daning acara Beritane Dewi. Wektu iki kula badhe nyarake pawarta tempat wisata ing Kabupaten Batang. Wonten kata sabenere tempat wisata ing Kabupaten Batang niku salah setunggalipun Rumah Pohon. Rumah Pohon niku sampun terkenal lan terpopuler nggih kalangan remaja kangge ndelok pemandangan sing indah lan apik. Kangge pangertosan luwih lanjut sampun wonten recan kula ten mrika Nasrul Muhajirin. Monggo Nasrul Muhajirin. Matur nuwun Muhammad Agam ning studio. Desa wisata Tombo panggenane ning Desa Tombo Kecamatan Bandar Kabupaten Batang. Tasih dereng kata masyarakat Batang sing ngerti panggonan desa wisata niku. Desa sing kacak 20 km kadi pusat kota Batang duweni keindahan alam sing eksotis. Kangge marani desa niku paling gampang aksese soale sadawane dalan sing kita lewati kanggo ring desa kuwi gampang. Aspal sing alus nganti sak dawane dalan lan ngasih ora ana panjatan sing curam. Tiket mlebu ring Rumah Pohon kuwi cukup murah, paling 3.000 sak wong iso sak puase. Ya, kembali mari studio. Ya, matur nuwun Nasrul Muhajirin saking informasi ini. Sampai bertugas malih. Cukup semanten informasi saking kula. Kula Muhammad Agam Ghazali pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.